Anak wedok makin subur dan sehat. Alam tidak berubah. Dan dijelas. Yo, gabungnya sing seru, Mbak. Kedua, satu ya, Bu. Bye. Apa? Sing sakil sing dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu, Gedung Niken Salindri. Sebabe apa? Marga nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan, ego-egonan. Ngopo? Aku yo lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Kek sore mau urung petuk karo sing di omah, nembe ning panggung iki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Apik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal, tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, no. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora usah dadak. Oh, tenang. Monggo Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, no? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalan sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh, ngono. Nah, kami nujuan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok sing Niken Salindri. Oh, ngono. Mbak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, heeh. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan wonten ing Laladan Babakan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Nggih saged, Mbak, iki isih kosong. Oh, heeh. Pinten, Pak? Dadi aku ki nyanyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh, heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh, ya apa to, Pak? Mriku entene pinten? Oh, iya, heeh. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso nglakon. Oh, awake dhewe ndereke anak wedok. Oh, monggo pemarep golek dalan sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Apa kok golek dalan kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya berkode ana hubungane bapak karo anak kuwi mau, mergo Niken Salindri iki kek cilik biyen ket SD wis kulino sepanggung lawan awake dhewe. Lah iya mantus bangun. Anak wedok mantus bangun dari Pak Suhadi ya. So Ibu Atik Rosliani. Oh, heeh, asma kinarya Joko Pak Suhadi, heeh. Ngono ya, ya, heeh. Nadyato aku nembe saklebatan pinanggih ketemu lawan jare Pak Suhadi, nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi, su tegese sugihe ora dienggo dhewe, ning sugihe kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Desa Kangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babakan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sakeluarga. Kaya ngono ya, ya. Heeh. Suwi gede sugihe ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke lawan tangga teparo, dienggo nyenengke lawan kala kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe unduh manten 3 bengi tontonan ra mandeg. Oh, heeh. Iki kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, heeh. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh, heeh. Aku mau ketemu karo panitia. Panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol iku kuwatah. Lah iki berarti menjadi Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, ora cake ya rejeken kabeh. Oh, ngono ya. Iya. Luar biasa sing dodol ya melu laris. Aku mumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, heeh. Iki jane rahasia, ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Apa? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Ya asline aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ora pakai iso leren. Oh, heeh. Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana. Ana posone utawa tirakate diposoni pitung Senin, pitung Kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakale cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan, dagangan apa wae, kuwi gedhog lemah ping 3, maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3, wekasane maca mantra Jawa, Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk, sing dodol Srikandi sing nukoni Janaka. Kuwi anggere kulane 1000 lek ngedoli 500-an cepet entek. Ah, iki sak kere kuwi. Dagangane ngono. Oh, iya. Perkara rezeki iki wis sing ngatur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjenengane Pak Suhadi. Dulu juga pernah penjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengane ya pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sayaene diweni rezeki saka Gusti Allah sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh kemanten. Oh, heeh. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi biyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo priyayi sing tanggung jawab, priyayi sing coklat cakut trengginas terampil, ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Biasa wayangan kaya ngene entek kurang atus juta. Oh, iya. Kula bengi campur sari, bengi nane ya campur sari. Ya. Dadi sugi dhewe, sugihe ora dienggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono. Heeh. Wekasane ha, tegese ha kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono. Iya, heeh. Harapan kedepannya ini ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra dari Pak Suhadi saka Ibu Atik terus Liani. Oh, heeh. Iya, heeh. Di tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasanya panjenengane Pak Suhadi sebuati tresna lawan putrane. Ditanggapi wayang kang sarta ditanggapi campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Mas Suhadi. Kok sing Aki apa, T iki apa, I iki apa, K iki apa. Aku tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T, T tegese apa? T taat. Taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, heeh. I tegese I insyaallah bakal barokah bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kali dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasto dadi pegawai. Nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula mentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi kang sato lumadi lan panjenengane Pak Suhadi nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Oh, Suhadi iki tegese kuwi, Ati iki tegese kuwi. Heeh. Aku dhek iki ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak wedene apik. Nek dalang cerdas angel lho, Nduk, iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke, tak tegeske. Kuwi limbuhan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta kuwi ning Boyolali ning kene mbok. Ngono. Heeh. Ya. Wis awe gawe nek perkara dhuwit, oh aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi iki ora nomor serine terus duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri, upil apa nanggap Dwijo Laras Indonesia. Ya. Ngono ya, Nduk. Heeh, kula didongake. Teman-teman sekalian, Ya, heeh. Mas Prema, Sefri, Faturozi, Ya. sing wis gauk lawan Mbak Yulia Rizka Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji Soibu daerah Gajah Sri Supraptini. Ya, heeh. Sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur. Ya. Kalumban ing reh babagan keluarga iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma. Ah, elok. Ya, elok. Ya. Wis pakai dawuh. Ah, lan donga marang kurbane Gusti Kang Maha Nasa, muga-muga bebrayan jane Mas Rema kaliyan Mbak Yulia. Ya. Entuk berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ing sakinah mawaddah warahmah. Maslahah di diri kata akhirat bisa menciptakan baiti janati, rumahku adalah surgaku, kan bisa dadi asrana ing pinaringan golek kencana kang bisa tata jama wujude putra putra kakung sing soleh, putra putri sing solehah, wekasane bisa mikul dhuwur menyang jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri. Ya. Piguna kumrang nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal wakil. Trima kanggo temanten saha liyane Bapak Suhadi saha Ibu Ati sak brayat wis diaturake mangke mung karek seneng-seneng. Oh, ngono. Heeh. Mergo bintang tamune selain anak wedok Niken Salindri juga ana Mas Ongat karo Mas Dodo. Oh.